ati dijawake apa terus ayo gawane no angenteni sapa sak lilir sak Sri Wahyuni Sri kuwi pari rezeki wahyu ki kewahyuan uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan waduh ayo angenteni sik oke gedimen ta suaramu ngelokor nempian ya sak nyandake nggih Mas oh iya iya yuk aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semim serening gelku daku semua papu jaku alon-alon bae ora apa-apa santai nek guyu tapi ora serak ya enggak aman kalau Lembang. bicara kalau nyanyi enggak tekan ora apa-apa aja banter oper-operan mawon kali Mas Heru nggih oke no ya tak jaluk jo citra janji duh masira wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni kowe nek pacaran Joko kebanteran lho Sek pengaruh ning swara ora aja ngrungokne gurem cecer ya Sek iso ngeslong itu ngeslot ya kledang kae teko pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak katur para penonton ingkang tak silenggah wonten ing Desa Kemloko Legi aja kemaki tor biasa wae kepret pisan ya
kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku Romong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong aku ora tau ya mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya yo mergo ora iso ngeslong mung lho nah aku selalu fit to iya eser ra ngombe kok kuwi status ning karaoke karo emotikone banyu crot ya entekno kledang kae teko pranyata janjine datan citra welut bisa saumpama aja lali kalihku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus luar biasa besok isih ning Nganjuk neh masih Nganjuk dan sekitarnya besok kari glinding tok besok mbok cecak omah banget tok Werungotok Bulak Mojo kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isuk-isuk mergo ya sekolah malam Senin besok iki biasane 3:30 sesuk bare jam piro ya jam 6 lah jam 12 kaya Covid kae lho yo Mas Mio tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik serampat yuk
aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengki. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya, lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, sastra tau bener to aku. Iya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak ke omah tak kancing. Mbah Kungi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Wis serampat ya, serampat neh, yo. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya tambahi bangun dasar ayu Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok ndak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso apa ora? Iso apa ora? Baleni neh. Lah ora iso. Ngadah. Ndodok. Victor
Sikile lenggah. lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sapa ora? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mau Victor apa ora gojelan tangan iki? lu kan sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delontun. Alah. Panggang gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah aku lho niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Berarti mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasok. Iso ora? Yo ora tau ngukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki sapa? Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Lah. Ayo. Iso apa ora? ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku Raumu. medun aku. Lho. Ora leh nesu. Ora leh nesu to ya. Sabar. Lah kok gur iso ngono tok lho. Nyatane iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya mangono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek kemen siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Apa? Amung siji tok nek aku lah mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku itok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom, loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu ora oleh nesuin Allah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, nah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pinto, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Kang. Ayo. Kangelan. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Ora Malah iso. dadi kuro. tansah weku hatiku kayuyan slagamu saya nambahi bangun dasar ayu lencer kuning ora bokalan iku dadi kuning misalnya sakite aku wis trimo
Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah, jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh, nggih. Karep ben gugah anu kok sing do. Piye, masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oke, sampun Selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengke. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih, ya lah niku lho. Nggih. Nggih, Pinten bobot. putra kepinten? Calone. Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, saya tahu bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Oh, iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan ke kerayaan yoga, makanya tak ke omah tak kancing. Mbah Kungi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah to. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau pedhok to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah to. Iya. Kita serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iya anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Tansah lewat hatiku kayung sedangku saya tandai bangun dasar ayu lengker kuning ora mokal hatiku dadi goding meskipun sedene aku wis trima Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki mundak lemu. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, Berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madepe mriko sikile lurus. kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora? Baleni neh. Lah ora iso. Ngadah, Dik, ndodok. Victor
Sikile lenggah. lurus. Ini lurus. Lurus, langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sopo ra? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? lu sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, ya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok nabahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia Ya. niku jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki ke sapa? Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. Rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Ora. Lah satu pohon ini pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku Ora medun aku. Lho. Ora leh nesu. Ora leh nesu to, ya. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya ngono. Oh iya, iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom Baskom adek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok adek kemen siji. toh? Mangkok. Mangkok. Tibane Mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Apa? Amung siji tok nek aku lah mbok 10. Sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah aku tok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, Loh. subluk aluminium, kenceng aluminium. Wah. Alah. Raimu aluminium. Aku Perang nesu. kletan. Ora oleh nesu innallaha ma'asabirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyenggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk iya. dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyenggol blangkone. Tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Kang. Ayo. Kangelan. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe engko malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah dadi kuro. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Oh iya lho. Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel dhuwit 5.000 tanpa Is- nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah, ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Lho. Dhuwit pironan kowe? Ini asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret aku 5.000 kono ketan iki.
Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho Mas. Kalami bawa pisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten iki ngen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo. Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duweke kilon. Kayak rosok apa Dang. Anakku sing cilik kelas TK iki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak. Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani pira? 2 yuta Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Pira? 4 yuta. Nek rantek Jewer ndase song kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene teman. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. kodhok. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Lah iya to. Otok-otok. Dadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Ya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih, nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Oke, niki ditegani. Slamet. Winginane dhuwit materi ngene iki musuh dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Lah. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing Niki bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Sudi. Untuk kemajon. Untu ora ngerti spesiale wong untu monyong. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa wis. Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku. Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Arasa. Ngetes kendang. Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, asik. Atuh. Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jago? Suaramu apik men lho. Lho yo ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Adi kira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambut. Tene sapa? lamun adot caketing ati
hati-hati mundur nek wong golek kodok. Wong Mas Heru. Mas Heru. Golek kodok. Yen cedhak tansah ngulap Sida asetu. mbok lambene iki biasa ngono lho. Kayak kloset. Ngece Modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindo mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan tepi wajib. Sido asebe praya Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manut. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok yo. Macam genuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Malah sip. Malah Oh. sip lho. Padha jembuke. Jembu ya apa jembu? Jembu iki padha mine, Mas. Oh, Yo ora Iya, kok iya. men. Kok men? Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Apa? Oh, Lah ngadeg kuwi. ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh dik lho. 1 2 3. Lah. Kok mau enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak Weh. kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Sangat. Dek Ora niken. dalam. Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba-coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Weh Mbak Niken. Dawa. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman ki. Ah coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene, sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek Mas. Suyat bojo punang pinanganten Ora ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sriat Mojo punang pinanganten daup. Atmojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Yo jaja. Manten pengarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Iki bae Gantal. wis. Kuwi panganan lho, Nduk.